One, two, three, four. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kok kali disambi santai nyimak syair judulnya Rumangsamu gak cuma kamu. Uripmu mung ning alam dunya iki rumangsamu wong urip mono ora bakal mati rumangsamu uripmu ora ana sing ngawasi rumangsamu amalmu ora ana sing nyedeti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alam dunya umpamane panggonan kanggo nandur besok diunduh dhewe alam donya iki nggo tandang gawe nampa piwalese besok neng akhirate muati iman taat marang pangeran ibadah sing temenan apik oleh kemuliaan uripmu mung ning alam dunya iki rumangsamu wong urip mono ora bakal mati rumangsamu uripmu ora ana sing ngawasi rumangsamu amalmu ora ana sing nyedeti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tepuk tangan buat Rebana Wali Songo Sragen.